Nah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bos, kembali lagi. Nah, iki ceritane iki nggarap kamar mandi bos iki ceritane mau ngecor. Wis masa begestingan. Siapkan ya sponsor. Iki ada Paiman, ada Gendrongan saya, Pak Lis. Rasa lagi bos wae ngecor lur. Lur. Bos, ngecor iki bucek bareng iki wae ngecor. Kamar BC-ne sapi tank sudah jadi. Lur. Balik cek, kocok lah. Oh, betul iki kamar mandi ni se penting e. Gue ngiseng e kosok. Buang air. Sapi tank bos. Iwa ngecor bos. Lah ngising ning ndi goblok. Kabeh sapi tank penting kok. Artinya sapi tank apa? Kelek bisa. Wes nyocot takok ae ke bos. Iki saluran paralon. Membuang di sana bos. Ke bos. Bos. Oke bos. Entar iki kok gak dinganu to? Dicor. Oh, gak melok. Nah, lagi bos kembali lagi lur. Nah, ke lur mau ke. Udah mungkin nek nganu lur apa jenenge? Anak kesalahan teknik. Ini apa belah tuh bos? Wis panen bos, doyok bos. Panen lur. Panen pari anyar. Wes pari anyar lur. Garing bos, parine ini doyok. Oh lur. Ini dodom ya? Oh, baru tenanan. Kok mereka gajah ini. Ya tok nonel lah. Mau mandong mesti dan. Ora apa-apa trene nggon kok. Oh bos, panen bos. Panen lur. Piye le ta? Duduke nek semene barang lho malah. Ning jero omah ya? Oh. Lagi bos ki ceritane arep ngecor. Lho bos. Aduh men nyuting ya rono ta kok. Nyapa to? Lu nyapa? Sepeda, manjur Oh, kosok ngono kuwi. Ki nyurpe gabase kok ndelok iki tra. Kini kita pemborong gabah kok bos karo ngecor bos. Piye to ki ndang di tes ndang dicor kok arep dan kok. Gila lur yo. Lah ndang dicor kok. Kok ulo ndas lho bos. Kata jek dudak kok jek kocok. Udah mendonge kelon-kelon lah. Ngalang ayo apa mendonge kocok. Oh. Bos guys. Bakar-bakar bos. Nek kandang. Kandangnya biasa bos. Ini alhamdulillah kena nggut. Ada kewan bos. Bos, kobong ora iki. Ya ora kobong e. Ya wis karep panen bos. Panen gabah. Panen gabah lur. Total ndak dudak kok ciamene kok. Aki pengawas kok malah ngono kuwi lho kok. Lur. Oleh pira ya kuwi ya? Oleh pira iki, Bos?
Oleh piro ya? Heh? Oleh piro? 5. 6. Itu pitung sak bos. Gabah ki rada larang bos. Oh, bos. Pitung sak. Dadang kosok kon ndak kosok pas engko kuwi dadi cocorane dadi Lah bengkat jiring diko apa Pak Bisa? Bengkat Ibu triplek gue ketok iya tau gue seben gue neh mudah sih neh ngono kuwi wis tak tak simpan ngono kuwi seben ana sing nggo pita kemati kae larang gue ki yo ini saya lur ki aku buat larang bosnya tapi mudar ya. Awa apa? Ayo bos. Tolong dibantu bos. Larane bos. Nah, itu bos. Nah, guys, mulai dimasukkan, wis mendungi kok ngono lho. Oh, weteng dedet. Ini udah gak tau terang ya. Mau mendung-dung. Ya iki ya dikeropok. TE. Iki pitik sapa iki? Pitik lur. Lur pitik lur. Ya tak yo jele semen le to dinggo. Nang omah ke. Pas gue ngecor turah oleng. Gue gak bisa buka ketek enek to ya aja. Nah iya. Gue ada setengah sih gue. Selesai bos. Mau gabah. Udah ngopo. Ini lur ya. Bisa Pak sawah panen. Panen ki sing gawe pinian. Kel wak tebone. Kok das dan condang pes bar kok. Ya jatuh le to. Lega mendung wis kidul weteng dedet lho. Engko gandang nganu udah aneh kok. Ini ki bos wong tani usum udan mepe gabah wis soro lur. Kuwi lur. Biasa wong tani wis ngono kuwi. Nek tau sawane panas ora enek. Nah, oke bos. Loh. Ngono lur ya vlog sore hari ini saya sudah jangan lupa di support gitu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.